Bismillahirrahmanirrahim. Wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin fanadhiratun bima yarji'ul mursalun. Falamma jaa Sulaiman qala atumiddunani bimal. Fama atani Allahu khairum mimma atakum. Bal antum bihadiyatikum tafrahun. Wa inni dawe Bilqis wa inni lan sak temne ingsun. Ingsun mursilatun iku wong sing ngirimno ilahi maring Sulaiman wa junudi. Tak kirimi bihadiyatin kelawan siji hadiah, siji persembahan. Fana ziratun mongko te kita wong sing ngenteni, sing menunggu bima kelawan apa. Yarji'u kang balik sapa al mursaluna pira-pira wong sing diutus. Terus Bilqis itu dereng Islam, ketika kan Islam ngetes Sulaiman dikirimi hadiah. Terus engko ndelok reaksine Sulaiman. Min qabulil hadiyati sangka nampa hadiah diha utawa nolak hadiah. Logikane Bilqis ingkana lamun ana Sulaiman iku malikan iku raja, qabilah mongko nampa sapa Sulaiman ha ing hadiah. Aw nabiyan to panjen Sulaiman iku nabi lam yakbal ha mongko ora nampa sapa Sulaiman ha ing hadiah. Jadi cara Bilqis iku nak Sulaiman raja ya dikei hadiah gelem, nak nabi ora gelem. Ora usah dikiasno kiai saiki malah lara kabeh. Semeneng ae sowe ngene iki ilmu ngene iki mbarno ora wis. Terus niki perlu kula terangno. Mulane bener teori usul fikih. Kabeh syariat Nabi sing kembar namung menyangkut tauhid, dia menyangkut napa? Tauhid. Liyane niku boten kembar. Bangsa ngene iki atok ora kembar, paham nggih? Bangsa ngene iki atok boten napa? Kembar. Ukuran Nabi kok nak dikirimi hadiah nolak. Kiai saiki kelaparan kabeh ngur-ngur ke. Aw nabiyan lam yakbal, napa? Aw nabiyan lam yakbal. Dados ngenten nggih menyangkut hadiah. Mboten jan kula niati kula terangno ilmu usul fikih. Terus teng usul fikih niku wonten kaidah apakah syariat sebelum Nabi Muhammad iku ya syariatun lana apa ndak? Kula balen malih, apakah syariat sebelum Nabi Muhammad itu syariat kepada kita atau tidak? Selama ada yang bilang iya kecuali ada bukti dimansukh. Tapi pilihan pertama iya kecuali ada bukti dinasakh. Dinasakh itu dibatalkan atau diperbarui oleh syariat Kanjeng Nabi Muhammad. Ada yang berpendapat tidak kecuali yang ditetapkan. Ya sajane maknane padha. Tetapi nek cara ulama niku beda. Beda. Sampeyan saiki tak bedheki. Rata-rata kewan itu halal sik kecuali sing diharamno, apa haram sik kecuali sing dihalalno. Ndak sampeyan jawab. Pilihan awalnya loh, halal dulu kecuali yang diharamkan, apa haram dulu kecuali yang dihalalkan? Halal dulu. Menurut siap halal dulu, berarti jumlah halal lebih banyak. Paham ya? Jadi kalau orang Mustafa pertama darah wong apik atau ngelek. Nak darah wong apik berarti sisi keapian lebih menonjol. Nah, kecuali kok terbukti elek. Tapi nak wong wis raine elek kabeh, iki elek kecuali kok terbukti apik. Ngono nek cara usul fikih jlimet itu dipikir. Wong nganggur, wong pinter ora roh, pokoke ngono kuwi dipikir. Kemungkinane ya loro nek ora pinter ya nganggur. Wong sak ora gubernur BI ora mikir ngono, Pak. Nah, menurut saya standar pertama itu muqtadul hal. Ini ruhono ya. Standar pertama itu muqtadul hal. Misalnya gini. Kawin dengan saudara itu haram apa halal? Haram. Haram ora sah. Ora sah, ora terima haram mboten sah. Haram itu sak ngisore rasa, paling parah itu rasa. Tapi ada kondisi yang harus kawin dulur. Misalnya anaknya Nabi Adam, tapi kawin wong liya golek ning ndi. Oke, ora tau mikir tok ngono. Nah, iso ya sing beda tenan, tapi filsafate wong kawin kudu beda. Akhirnya dadi kasus nganti saiki la yaumil kiamat. Nabi Adam itu duwe anak, jarene cerita sing ayu jenenge Iklimah. Sing elek iku Labuda. Aku ora ora raine pokoke critane ngono. Pokoke sing ayu jare Iklimah, sing elek. Sing lanang iku Qabil,
ambek senajan to dulur tapi kudu ketok beda. Ngene iku ikliman iku lahire teng swarga. Bareng Qabil. Qabil lahire teng swarga bareng sinten? Ikliman. La Buddha ambek Habil niku lahir teng senajan to dulur ben ketok beda sing lahir ning donya dirabekno mbek sing lahir swarga. Tapi akhirnya kan celek untuk cahayu. Habil ora pati ganteng untuk cahayu Iklimah. La Buddha iku elek untuk Qabil. Qabil gak terima. Aku cah ganteng lahir ning swarga untuk cah elek lahiran. Iki pangeran. Ya mau tetep kudu beda, coba pepeh dulur sak beda ya ono bedane sithik, perkarane beda napa? Tempat napa lahir. Iku pangeran. Angger di syariat itu mesti ono padanane. Tapi gak iso dihindari pas iku kudu rabi dulur, nggih kudu rabi napa? Akhirnya Qabil protes, masyhur. Protes. Pas protes be pangeran, protes Nabi Adam dianggap gak adil. Aku juru, malah kena sing ganteng kudu rabi rada elek, sing elek kudu rada. Tangan-tangan niku jare Qabil gak adil, wong cah ganteng kok entuk. Cek. Nah cara pangeran ya adil. Cara unsur gen ya adil. Mergo umpama cah elek iku rabi elek, misale ireng kriting, rabi ireng tambah elek anake. Engko ora putu, nyuwun sewu wis koyo kethek tenan mergo. Mulane cara kula wong elek entuk elek, nek iso endo wae. Anggap ae takzim ning anak, paham nggih? Anggap ae takzim ning kok ireng mbek ireng, kriting mbek kriting terus kuadrat kriting. Pese endek elek kata wis sakake anak. Dadi umpama kok nuruti nafsune Qabil elek entuk elek, mungkin era saiki wis eleke double kuadrat wis raine malah koyo kombinasi dua napa elek wae. Alhasil lah nak ngono syariate Nabi iku ya didelok-delok kaya Nabi Sulaiman rabi kabare niku 1000. Dawud 100, padahal Sulaiman sak dhuwure 1000. Wakila iku cek 300. Kisaran kila iku bar 1000 medune cek 300. Nabi Dawud medun 100, Nabi Muhammad papat ya sing liyane Nabi papat saiki medun sitok niku napa Sidorawani itu. Sidorawani yo ora payu jane loro-loro sing wani lah yo ora mesti entuk cukup manekno tok wae. Nah cara usul fikih ngoten nggih, syariat Nabi sebelum Nabi Muhammad asal tidak menyangkut tauhid. Saya ulang lagi, asal tidak menyangkut tauhid. Niku beda-beda. Memang dari awal mustaqil lah. Nah, cara ulama dari awal niku mustaqil. Gini ku berdiri nopo, berdiri sendiri. Mergo kaitane mbek muqtadul hal. Kula baleni malih, kaitane mbek muqtadul hal. Kaya kawin mbek dulur. Wis gelem ra gelem Nabi Adam ku ngawekno anake ya mbek nopo? Ambek nopo? Ambek semacam-macam. Saiki terus ana syariat hadiah. Riyene ukuran Nabi ku nak gak nampa hadiah. Karena saya itu bukan ukuran repot. Nabi Muhammad itu nompo-nompo. Orang sekedar kiai Nabi Muhammad itu nompo hadiah. Masyhur sampai nak mau coba berjanji sebagian antara kan wayar kabul ba'iro wal farosa wal baghlata ba'dul muluki ilaihi ahda. Iku raja Mesir dikon Islam ra gelem tapi ngirim nopo hadiah. Dan hadiahnya juga dipakai Kanjeng. Termasuk zaman itu hadiah perempuan, riyen bentuk penghormatan tertinggi nak ngirimno hadiah perempuan. Paham wis ora mau gulot tok mboten riyen. Saiki wis ora maju santri saiki, mau sowan nggo gula 2 kilo mbek dhuwit 50.000 iku wis ketinggalan nek ajare sego. Riyen niku raja Mesir kan Islam mboten purun ngirimi hadiah. Niku emas-emasan kuda terbaik termasuk menyertakan Maria. Nggih napa? Maria. Mulane ulama darani Maria iku ora bojo. Mulane mergo hadiah sange raja napa Mesir. Mulane jare sinten Aqidatul Awam niku ya hakikate kok bojone Nabi tapi kok pertama iku mboten bojo. Mulane tengene Aqidatul Awam seperti atahu Ibrahimu min
Sariyah, mboten min zaujah tapi atahu Ibrahimu min Sariyah. Fa ummuhu Mariyatul Qibtiyah. Kenapa diarani Sariyah? Mergo Maria itu paket hadiah saking sinten? Mesir. Tentu setelah itu ya dinikahi Nabi terus tidak termasuk jadi ummahatil mukminin. Tapi cara Said Marzuki teng Aqidatul Awam nang istilah Maria itu atahu Ibrahimu min Sariyah. Ana cuma ngapal lagi Aqidatul Awam sing paham Sariyah opo ya ora. Ya Jawa ya ora roh, mene nak manani ra iso. Ono manani gonde, ono sing macam ora iso, asline ra iso. Guruku tak takoki, "Mbah lah kok manani gonde?" Aku ya ora iso, Gus. Pokoke jare guruku ngono. Gonde opo ya ora roh. Mene jare Mbah Mun Kiai kula Kiai Jawa tukang bodoni. Wong barange ra ono kok ono manane. Omah-omah dhuwur unta sing tinggoni Sayyidah Aisyah niku bahasa Arabe haudat napa? Wong Jawa nak manani sekedhuk. Wong ning Jawa ora ono kok terus maknane. Haudat itu maknane apa? Sekedhuk. Jadi ora duwe bahasa tapi duwe napa? Makna iku wong Jawa. Ya ora karepe Sariyah kok bojone gundhik. Lah gundhik kok ya ora pokoke ngono. Wis pokoke ngono. Nah, mulane ghanimah, rukono nggih, ghanimah hadiah itu termasuk Kanjeng Nabi menasah syariat Nabi sebelumnya yang diantara ukurannya jadi Nabi itu kalau tidak menerima apa? Hadiah. Riyen ana syariat qala ya qaum ittabi'ul mursalin. Mursalin itu sapa? Ittabi'u man la yasalukum ajr. Yaiku wong sing ora tau njaluk upah. Era Nabi Musa wis rontok modern. Modern itu podo ikhlasnya, podo engkei, tapi engkei Nabi ya apik. Ini rumah nak kepengen ikhlas tapi tetap untuk duit, tak wari ilmu. Ikhlas tapi tetap untuk nopo duit. Nabi Musa niku membunuh orang Kipti. Intinya dicari mbek pasukan Fir'aun terus melayu. Melayu saking Mesir, melayu dugi nopo Madian, dugi nopo? Dugi Madian. Walhasil singkat cerita ketemu cawe wedok loro ayu melok ngantri ape ngombeni wedhus. Walhasil pokoke singkat cerita Nabi Musa itu sekti sono watu gede digrokak dadi banyu terus gak usah antri terus mulai. Mulai dua perempuan tadi cerita dua gadis cerita bapaknya nak ono wong top sekti nulung sehingga untuk banyu. Walhasil terus intinya cerita faja'at ihdahuma tamsi alas tikhya qalas inna abi yad'u kaliya jizyaka ajrama saqaita lana. Terus dua putri beliau tadi metuin Nabi Musa supaya diaturi rawuh sebagai imbalan, tapi diaturi imbalan. Nabi Syuaib ya jujur, diaturi daharan mewah macam-macam. Nabi Musa ini buatan purun. Ini apa? Nak jari putri ini orang jari Nabi Syuaib loh. Jari putri ini liya jizyaka ajroma sakai Thailand. Jari Nabi Musa kunna ma'asyiral anbiya. Kita ini nabi. Jadi pantangan mendapat hadiah atau penghormatan karena amal kita. Kita ini nabi, sekali ngamal nggih ikhlas. Pantangan menerima apa? Jare Nabi Syuaib. Mulai temenan Nabi. Aku yo nabi, pantangan dia niat tak batal. Nah, akhirnya ditompo. Lah ya sing repot saiki hadiah ditolak. Lho sing niat hadiah iki digomulai tenan. Lah iku perkara. Dadi kudune adu ngono iku. Aku iku nabi, nak ngamal apik pantangan untuk napa? Hadiah. Jadi Nabi Syuaib, aku yo nabi, nak seniat iku pantangan gak sido. Nah, dan saya tak bantu tak tulung maksudnya terus dipangan itu. Paham ya? Jika nanti hadiah kau wong niati, aku iku pantangan ran tulung wong, apa ngamal ra sido sebab piye lah pokoke niat-niati kok soal sak dadi-dadine lah. Niku wis dimodifikasi ngono wae. Masyhur niku terus. Aku itu nabi, jadi nak ngamal pantangan untuk imbalan. Jadi Nabi Syuaib, aku ya nabi, pantangan nak diniat apik gak sido. Terus niki mboten niku termasuk syariat yang tidak ke kita. Kalau syariat kita jelas nih, wa yarkabul ba'ira wal farosa wal baghlata ba'dul muluki ilahi napa. Nabi Muhammad kersa napa hadiah. Tapi teng mriki syariat riyen nggih ukurane napa? Ingka namalikan qabilah au nabiyan lam yakbal. Kalau dia raja maka nerima hadiah, kalau nabi tidak nerima
Tapi itu selesai, syariat itu selesai. Dan kita sebagai kiai, sebagai ulama juga nganggep itu selesai. Paham nggih? Bahaya itu kalau masih Fa'ar salat mongko ngutus sapa Bilqis khodaman ing pira-pira pembantu dukuron kang pira-pira lanang wa inatan pira-pira wedok. Alfan hale 1000 utawa alfan rupa 1000 bisa wiyati klan padha. 500 lanang 500 wedok. Wa khamsami labinatin. Lan 500 boto minat dhabi saking emas. Diriyen ora usum ana emas nganteng-nganteng gelang. Boto napa? Boto emas 500. Murian ra usum batangan mas cilik-cilik kados nang toko-toko emas ana mung sak menten batangan. Iku wae kowe ra duwe. Niku riyen sak boto napa? Padahal boto riyen mbek boto saiki gedhe boto. Riyen wah wis sugih tenan. Watajan lan kuluk mahkota. Tas maknane mahkota. Mukallalan kang den hias terus saiki bertatahkan bil jawahiri lan pira-pira inten. Wes pokoke sugih tenan. Terus hadiah itu lelaki 500 perempuan Riyen niku hadiah mesti nyertakan perempuan niku. Pancen ngoten niku riyen niku jenenge hadiah mboten barang tok sak pelayane napa sak pelayan. Ini kados Nabi yang salah napa sinten Maria yang salah napa? Maria. Mulane atawu Ibrahim min Sariyah. Mboten zaujah ta napa? Sariyah. Fa ummuhu Mariyatul. Tapi tentu oleh Nabi akhirnya enggak dianggap Sariyah terus dinikahnya menjadi terhormat karena ya dijadikan zaujah. Wata jananto kuluk utawa mahkota mukallalan kang den hias bil jawahiri lan pira-pira mutiara wa miskan lan misik wa ambar lan ambar nami menyan wa ghaira dalikal yani kabeh ma rasulin sertane utusan di kitabin kelawan nggawa tulisan ya pasti ana delegasi sing nggawa mandat tulisan fa asra mongko cepet-cepetan apa al hududu kewan hudud manuk hudud ila Sulaiman maring Sulaiman yukhbiruhu hale ngabari sapa Hudhud ing Sulaiman al-khabar. Dadi asline Nabi Sulaiman ya ora pati makrifat. Pancen Hudhud iku terus miber nyelip pasukane Bilqis, terus cerita. Dadi Nabi Sulaiman akhirnya gaya kaya roh wong wis diceritani to. Diceritani apa? Nah cara kiai saiki sing amatir-amatir ngoten, duwe khadam jin. Ya mestine jin murahan kok gelem dadi khadam. Terus ana tamu gini teko sik, Mbah, engko kowe ditamu raine ngene. Wah, bareng tamune teko, kiyaine koyo roh terus dianggep wali. Paham nggih? Macem-macem. Amatir. Nak semu kasawatran mboten ngoten niku, mboten. Niku kelas ringan niku. Kulo kenal kiai sing duwe khatam-khatam jin, tapi kelas ringan. Fa asra mongko kesusu mongko nyepetno sapa al-hudud sapa apa al-hudud la Sulaiman al-salam yukhbiruhu al-khabar. Wis diceritani Sulaiman. Ya Nabi Allah Sulaiman Bilqis iku ngirim utusan sing ukurane nak jenengan napa dianggap malik, dianggap raja, nak ra napa dianggap nabi. Di antarane iku ngirimi 500 botol emas. Wes kuwi diceritani detail. Fa amara komo perintah sapa Sulaiman antadriba utawa antudroba ento den gawe apa labinatu dhabi pira-pira napa botol emas wal fiddati lan salaka. Wa antum sata lan ento den gelar apa labina min maudi sange panggone Sulaiman ilatis atifarisiha maring tumeka maring jarak 9 farsa. Po mau gawe 500 boto, saiki gawe boto, terus gawe pasang nganti kira-kira 9 kilo. Sang 50 boto apa 500 botol dimusuhi sangang apa? Sangang kilo wis pokoke 9 kilo, 4 kilo setung dhewe pokoke sak dhuwure 500 wong digawe ratan. Digawe napa? Digawe napa? Wa ayyabnu lan araf yen to wa ayyabnu bana yabni wa ayyabnu lan ayata bangun sapa pasukane Sulaiman haulahu ing seputarae dalan khaiton ing pager musyarrafan nazar. Jadi khaulahu sekeliling omahe Sulaiman khaiton pager musyarrafan kang den hiasi minal dzabal fitah. Pokoke singkate cerita niku nak ceritane kiai-kiai kula maos piyambak teng kitab-kitab ngeten. Wau kan hadiah di antarane 500 botol. 500 botol saaki-aki cara didamel setengah kilo cukup mboten? Mboten cukup. 500 botol cara digoratan pinten? Wonten 4 meter persegi. 500 botol cara didamel ratan jalan raya. Wonten 20 meter persegi. Mboten enten kan? Lha iku kok nyaingi Sulaiman 9 kilo. Wis ngono jare Sulaiman sebagian cerita teng kitab-kitab niku.
Terus sing ning pinggir-pinggire iku golekno kewan-kewan kaya jaran sapi. Lah gedhokane iku kok boto emas. Gak ngenyek wong to. Sementara Bilqis karena nganggep boto emas iku barang berharga niku dihias. Cara saiki dibungkus, dihias apa. Mikir kan, oh ya Allah, boto ning kene emas iku dienggo gedhokan jaran ning kene apa? Di cara Sulaiman gak nabi yo termasuk mlepuk tenan niku. Mak nabi sing darani mlepuk rawani yo tenan. Wong kok ngono. Wong kok gayane napa? Ya foto kok kon nganggo ratan ya. Umumnya disimpen ning lemari dihias kon damel napa? Ratan. Saiki wong saleh-saleh ku melarat. So innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabi Sulaiman yo sugih yo nabi yo gaya napa? Haiton musarrafan nadzab al fidda wa yu'tain to den tekani sapa Sulaiman bi ahsani dawa bil barri kelawan kewan terbaike daratan wal bahri lan kewan terbaike laut ma'aula jini sertane pira-pira anak jin an yaminil midan saking ngisore utawa kanane area midan niku area wasimali lan sisi kirine area midan niku manane area medan tempur ya area tempur ini bahasa Arab lan sakniki wong Indonesia muni medan tempur manane area. Jadi cerita-cerita wong Arab itu bahasa Indonesia kata bahasa Arab. Musyawarah mufakat, bahasa Arabnya muwafaqah. Wong Jawa muni apa? Mufakat. Akhirnya salah kaprah. Jawa-jawa. Cung, mangane ditoto. Sampun ya sampun bakdo. Sampun ya sampun bakdo ya. Bakdo itu ya. Sampun. Bakda ya amma bakdu bakda ya sampun. Wes cung, sampun bakdo. Sudah yang sampun berarti ya sampun. Sekolah mending dijong tentang madrasah. Lah madrasah nak terjemah. Sekolah berarti nak diterjemah. Sekolah mending dijong ini sekolah. Jadi bahasa Arab ning Jawa iku sifat tenan. Oh. Sekolah mending di madrasah. Madrasah maknane apa? Sekolah. Saking an yaminil midan, saking sisi kanane midan. Midan ya medan wasimali. Fala maja mung semangsane teka sapa Rasul utusan hadiah iklan gawe hadiah wa ma'ulan iku sertane Sulaiman wa ma'ulan iku sertane Rasul atba ukute pira-pira pengikuti Rasul teka Sulaiman ing Sulaiman kala dawuh sapa Sulaiman atumid dunani bima atumid dinane ana to ngekeki sira kabeh nek ingsun bima lan dunya kowe kok ngekeki aku dulu padha karo nguyai segoro ana dunya aku kowe kok nambahi dunya aku padha karo nguyai segoro emas kok mbok bungkus ngono rapi emas ning kene ora kanggo dienggo ratan. Ya pancen ngoten cerita-cerita kitab-kitab ageng emas kok mbok hormati koyo ngono, mbok rias, mbok macam-macam. Ning kene emas dienggo napa? Ratan, dienggo gedhogan napa? Jaran. Fama atani ya Allah. Fama mongko te apa wae ata kang maringno ning ingsun sapa Allah minan nubuwati sing kenabian wal mulki lan kerajaan iku khairun wa apik. Mimma dibanding perkara ata kang teko utawa kang maringno sapa Allah kuming sira kabeh minat sing itu. Wal antum balik uti sira kabeh biadiatikum lan hadiah sira kabeh tafrahuna seneng sira kabeh. Kowe ku lucu mek donya kok seneng. Mergo li fakhrikum krana bangga sira kabeh bisa qari fid dunya kelawan perhiasan semune donya. Dawe Sulaiman irji ilahi. Irji baliyo sira ilahi maring Bilqis sabalane bima kelan perkara ateta kang teko sira menal hadiah sing hadiah. Berarti nabi tenan mergo wis hadiah digawa mulih gak usah gawa rene. Wong aku wis sugih kok mbok kae Falana tiyan nahum mongko bakal nekano ingsun ing kabeh bijunudin kelan pasukan laki balalahum dia. Kang ora ana tandingan ku maujud. Ela to kota tegese ora ana tandingan ku maujud lahum gede Bilqis sak balane biak lan julur. Wes ke mulai. Kandhani Bilqis, angger gak gelem iman tak kirimi pasukan sing mereka ndak mungkin nyaingi. Segamane mesti kalah ya. Wong gaya iku yo oleh. Dise Nabi Sulaiman juga wong pede tenan. Kadani bosem, wes ora usah hadiah-hadiahan, wes tak tantang perang. Nak perang tak kirimi pasukan sing ora bakal tapi walanu khrijan nak menawa bakal yekti ngetono ingsun Bilqis sabalane min saking kerajaane emin baladim Sabak. Sangka negara Sabak. Ya Sabak tenan ora ana sapa wae. Min baladim Sabak. Sumya denarane apa Sabak bismi abi Qabilah sing kan jeneng bapake Qabilah napa kaum Sabak. Mun atu kula mung Sabak tenan mboten ana sapa. Nggih Bilqis tenan mboten ratu boko mun nang atur kekuasaan.
Oh, sono Sulaiman dari sangka raja Nabi sinten Sulaiman. Ono sapa dari no? Terus Bilqis iku ratu. Kok ono wong nganggur nganti. Adzillatan khaliina. Wae kula protes iku sito, ya mungkin, nak mungkine ya mungkin. Maksudnya mungkin salah ya. Ora kok terus mungkin bener. Dadi mungkin salah tapi ora mungkin. Mergo Sulaiman iku identik ambek sing gawe masjid Baitul Muqaddas. Kabeh sejarah sepakat sing bangun pertama Baitul Maqdis Nabi sinten? Sulaiman. Terus Nabi Sulaiman iku mangkon al-ardil muqaddasah, bumi sing sisihna Allah. Bumi sing sisihna Allah iku yo ciri khasnya nate tinggoni Nabi Musa, Nabi Harun. Jadi nak Sulaiman niku tinggoni Nabi Sulaiman berarti al-ardil muqaddasah. Ya berarti Masjid Aqsa ning Sulaiman ngono kira-kira paham ya perkarane sing bangun masjid sing dibangun Sulaiman jenenge Masjid Aqsa. Nah dene nak wani muni ngono ya berarti saraf tenan. Kalau balen yo nak cerita Nabi Sulaiman niku Sulaiman. Nggih, Ratu Boko niku napa? Bilqis, Saba iku ana sapa? Bumi sing tinggoni Sulaiman itu jenenge bumi Al-Ardil Muqaddas. Masjid sing dibangun Sulaiman itu jenenge Masjid Aqsa. Berarti Masjid Aqsa wonten temu di Sulaiman. Lah nek kowe melok percaya iku ya berarti sarap. Al-Qur'an ini wis no. Ya serasa dibantah timbar. Tapi kudu dikomentari nek ana sing percaya repot. Kalau ini sering diceritani tiang-tiang macam-macam, masuk jubule teng dunia maya ya kadang. Kalau sering ditakuti tamu-tamu. Napa harus cerita iki? Duh maten. Muni ra leres kaya drengki, muni leres kok ora mungkin leres. Cuma logikane ngoten. Masyhur ning kalangan ahli tarikh, ya sing bangun Masjid Aqsa Nabi sinten? Sulaiman. Atau diwale sing Nabi Sulaiman niku wong sing gawe Masjid Aqsa. Kabeh ulama iku ijma' anak Masjid Aqsa niku teng Palestina. Jadi umpama iku tenan berarti Isra Mi'raj Nabi teng Sulaiman. Ora karo-karo. Maksudnya pokoke terusno dhewe lah. Hujahku terusno dhewe. Paham? Sama termasuk sing percaya ta ora anak Sulaiman? Mboten to? Alhamdulillah. Adillatan hale ino wa hum hale utawi kabeh ya kabeh Bilqis sabalane iku sahiruna iku ino kabeh ilam yaktu nilam ora nekani sapa Bilqis sabalane ingsun muslimina hale Islam kabeh. Terus akan saya paksa mereka keluar dari kerajaannya kalau tidak mau Islam. Kados ngaji kula sore wau. Dadi wong iku kudu tegas. Baru kae tegas ku sing hak ketok, sing batil. Gitu. Mane jare Nabi Sulaiman, angger Bilqis ra gelem Islam, tak paksa keluar ke Sabak. Tak paksa secara hina, adillatan, ijek wahum sahir. Ilam ya'tuni napa muslimin. Kalau ndak mau napa Islam. Fala maroja wong semangsane balik ilaiha maring Bilqis sapa rasul utusan bil hadiah kelawan hadiah. Ternyata hadiah digawa umulah atau ditolak. Jalat mongko tumandang sapa Bilqis sari roha atau jalat gawe sapa Bilqis sari roha ing napa jenenge. Kula mak biasa bahasa Arab niku sing digo turu lho apa mesti niku. Ranjam. Sari roha ing ranjame Bilqis digawe dakhilah sapati abwabin. Ing jerone pintu sing ketujuh. Jadi kemana istanane itu ada 7 pintu, lah itu paling jero itu isine kamare. Terus didakok pintu terdalam cara saya. Dakhila qasri aning jero gedunge. Padahal wa qasruha te gedunge Bilqis dakhila sapati kusuren. Jadi duwe 7 lapis gedung. Paham ya? Lah gedung terdalam iku ana sarire napa Bilqis. Lah iku ijek ning gone pintu terdalam. Walah pokoke ambles lah kemane wis. Saking standar keamanannya lapis nopo 7. Jadi wong dhisik ya wis gaya, angger raja ya gaya, dhisik wis gaya. Ratu sinten Bilqis. Ono semua coba Bilqis ora ora KTP ini. Biaya-biaya nak maca saenake Bilqis, Balqis, Turmudi, Tirmidzi, ora ora jenenge kok dilale.
Kiai miliki nak maca Tirmidzi atau Tirmidzi? Tirmidzi. Sing maca Tirmidzi ya ono. Ah ono akeh. Wae nasibe Imam Tirmidzi sakake Tirmidzi. Nak Asnawi diwaca Asnawi kok Isnawi nek tadi. Asnawi. Daerah Senori Isnawi waca. Nate pirang ono sing maca Isnawi? Kadang kita daerah Senori macane Isnawi. Nah, Ustukhri temen iki, Istukhri apa Ustukhri? Istukhri kena teng Magelang. Nek daerah kula Ustukhri. Ya macam-macam. Sakit jeneng-jeneng Arab, dilaleh orang-orang ke jeneng. Mereka Balkis apa Bilqis? Sajane nguntungno Balkis mergo terus wis padha boko padha bae. Bilqis kan. Qabla ayatu di muslimin ono itu. Wa akhlaqat al-abwab wa ja'alat 'alaiha harasan. Lan ngunci sapa Bilqis al-abwab ing pira-pira pintu. Wa ja'alat tan gawe sapa Bilqis ing atase abwab harasan ing pira-pira penjagaan. Wa tajahazatan siap-siap sapa Bilqis ilal masiri maring lumaku nyerang ila Sulaiman maring Sulaiman. Jadi dene yo siap-siap perang dene lah siap. Cuma dalam masa-masa siap dene menutup diri muga rembukan perang to. Linang duro ma yak muruh habi. Ini konon litang duro mungkin. Tak nggih. Litang duro supaya mikir sapa Bilqis mak ing perkara. Yak muruha kang merintahno sapa Sulaiman ha ing ikilah Bilqis diiklan. Jadi yo ngenteni reaksi lah cara bahasa saya. Fartahalat moko budalan sapa Bilqis fisna asyara alfin ing dalam pasukan 12.000. Ya, 12.000. Mau 12.000 dan kila ma'akuli ulufun kasiro. Nama fiha ma'akuli filen ya kila ya. Fisna asar alfilin dia. Eng dalam pak nama kop pak. Eng kelawan rola sewu pasukan kuda. Apa jenisnya gajah? Kalau rakyat biasa Jawa malah bingung teman. Fartahalat fisna asar alfilin. Ma'akuli filin ulufun kasira. Kang setiap kuda iku ana ulufun kasira ila angka rubat min. Temeka ento parek sapa Bilqis ilahi maring. Niki niku kitab kula niku kof. Mboten niku kof niku. Mosok wonten sing fa nggih. Kof. Kof mawon iki kados e ana-ana. Ono sing fa mosok. Oh iya. Kedap Lufatul Qailin. Malakin semua. Wonten semua Qailin nggih, nama raja nggih. Padha ora KTP-ne kok kemarin kitab. Ngeten lho nggih Pak. Gitu kula niku meneliti kitab-kitab. Problem kitab dulu rono. Problem kitab dulu itu ndak ada master. Cara saiki ra ono samplet. Mboten enten apa? Nggih, ra ono sampel, ra ono samplet. Tiap satu kitab tuh ditulis satu orang. Tiap satu kitab tuh ditulis satu orang. Lah kok nek ape ngutip ya ditulis meneh. Mulane kitab dhisik paling akeh wa fi nusatin kada. Wa fi nusatin kada. Lah nek kitab saiki ora angger master sitok yo. Sitok. Riyen boten mulane riyen kitab larang. Mergo tiap kitab ku ditulis beda-beda dia. Dadi lah sarah iku wis milih salah sitok. Ya sarah iku wis milih salah sitok. Mulane sarah Ihya iku ithafu kangelan nyari Ihya. Sampai dia ini dituju naskah Ihya. Itu kadang-kadang kangelan. Mergo maknane iku bertentangan. Lah kitab sawi iki ngikuti misalnya sing makna failin. Failin itu dianggap jenis napa? Nama napa? Raja. Tapi ya mungkin kila ya mungkin. Berarti ya padha mungkin ya empong padha ora roe. Tapi ya milih salah sitok. Cuma kula niku rapati cocok mboten Quran mawon tafsire saratan. Mboten nek tentang kitab-kitab ono sing kof jelas ono. Nggih. Sing fa mboten enten. Ngono ten, sing fa yo ten. Yang dhisik terkenal pasukan gajah itu. Nggih tafsir itu
tafsir Khazin maupun Sawi niku sudah memilih dari sekian nas. Tapi ora mesti terus dipilih bener ya boten ora mesti. Apa meneh cerita ngene iki Israiliyat golekno bukti hadis sahih yo kangelan. Maknane sitok-sitok ae, soe nak sing maknane vilen yo gajah. Nek sing maknane koilin maknane jenis raja, nama raja sing napa? Nama raja sing napa? Semacam raja berarti fartahalat fisnai asyara alfi koilin langsung nggih. Berarti berjalan bersama 12.000 pasukan komandan sing ma'akuli koilin ulufun kasih. Tapi kemungkinan itu kecil sekali. Kecil. Logikanya ngaten nggih Misbah. Kalau koilin itu maknane raja, Sawi maknane koilin itu raja. Kan Bilqis sendiri sudah raja. Kalau bawahan raja itu tidak bisa dibahasa Arabkan raja lagi. Paling kan komandan atau amir. Nah, ya kalau koilin maknane malik, berarti malikanya kan Bilqis. Di bawah malik ada malik lagi. Di bawah malik itu tidak bisa dibahasa Arabkan raja. Ya, tapi orang modal yang cerita ini. Kalau waktu filsik mau koilin sih. Nah, kalau iso kabeh, kalau wong alim. Nah, iya, wong Quran sing mujma' alim mutawatir, ono sing nusuron, ono napa bus. Anakku ya ora kaget. Quran sing mujma' alim sing mutawatir, nusron bena di rahmati, ono sing busron. Ono sing maca salamun ala Ilyasin, ono maca salamun ala Ali. Yes biasa. Fartahalat khojo imani. Cuma iso. Fartahalat fisnai asyara alfi koilin. Berarti koilin semacam komandan. Ma'akuli koilin ulufun. Nama filin yo fisnai asyara alfi filin. Ma'akuli filin ulufun. Nak cara kula padha-padha kilai tak pilih. Fisnai asyara alfin kila padha ra roe. Ma'akuli filin apa? Wong padha napa? Padha ra roe cerita-cerita padha Israiliyat. Mbok dari Imam Suyuti cek sugeng tak takut. Jenengan milih pundi bah. Ila angqarubat minhu ala farsakhin sya'arafiyah. Tumeka ento parak sapa Bilqis minhu sanging kabeh. Sangka Sulaiman ala farsakhin. Ketika dekat sak farsah sya'ara mongko krasa sapa Nabi Sulaiman dia kelan tekane Bilqis sak dalan. Sebab krasa butuh kadani hudud iki ora konsisten. Mau jadi dikadani hudud. Saiki muni napa? Krasa. Mbok kok sing krasa apa? Ya krasa mergo dikandani mergo dadi usul. Tegale ana kiai maknane wal babi lan walang. Ana muridé protes. Mbah teng kitab kula babi niku lawang. Mergo kiai niku maca tulisan pegon ora iso. Wal babi lan walang. Jare muridé, "Mbah, bab niku teng kitab kula lawang, Mbah." Lah iya walang seneng lawang. Mbah Zubair lape bangun sering cerita. Kalau diceritani kiai-kiai sing menang. Waktu ini demi wit alu. Muridnya protes. Yai, guru kula sing teng dalem maknane wit elu. Kan padha ra roe. Tin niku ning Jawa kan gak. Wit apa cung elu. Lah iya wit elu kena digawe alu. Jadi kiai ku mau kalah perkara. Ndak kula tak cerita sekedhik. Kula niku gadah kitab Ihya 4 naskah. 1 cetakan DKI, 2 cetakan Haromen, terus cetakan Darul Fikr, terakhir cetakan yang ada di Sarah Ithaf. Itu hampir 1% dari naskah itu beda-beda. Ya fatal kadang-kadang. Ya perkara ini ngoten niku. Kitab itu dulu dikarang ndak ada sengklit, ndak ada master. Angger ana wong nulis naskah ki nulis ulang. Lah nek sing nulis Mustafa sampai ngantuk glojor terus. Lah kadang ditasehno iku padha miripe. Ya ditasehno padha nopo? Padha mirip. Ya mulane meneh nek trimo jalal, trimo karangane wong. Hadis kurang apane hadis sahih. Wis rawine akeh. Terakhir rawine ngeber, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhir ditutup au kama qala. Kalau enggak sepersis itu ya yang semirip-mirip itu. Au kama qala artinya kan kalau enggak seperti tadi ya atau yang kayak begitu. Iya nafsirno kok ujug-ujug. Padahal udah Nabi so terakhir ditutup. Kalau diterjemahkan,
Kalau Rasulullah ngene bareng kamakol. Kalau tidak seperti itu ya yang kayak gitu. Iya dong Nabi di kayak kan gitu perkara itu penyaline itu. Tapi secara makna dipastikan podo. Ya misalnya sama takok. Lah maknane gajah sampai ketua pasukan itu. Lah ya ketua pasukannya numpak gajah. Ya melane bawal ya. Walange ning lawan. Ngono kok ora. Padha ora roe perkara. Ono sing naskah Pak tenan to. Ya nak teng sawi jelas wae bilkop sifatul kop. Malakin sumya bidalik anahu yunafidu mayakun. Qala ifritun teng sarawe ora konsisten. Jadi dikandani hudud. Saiki sya'rab ya. Kandani ora roh bangkune. Qala ya ayyuhal malau. Qala dawuh sapa Sulaiman ya ayyuhal malau. He eling-eling ketua ayakum dene sira kabeh. Fil hamzah ini kita tentang hamzah loro mau te perkara takut gama kang dhisik apa menyangkut tasil takbir. Hamzah ya malau ambek ayyukum. Ayyukum te dene sira kabeh yakti ini. Iku nah kecuali ngeten nggih niki kula tak cerita masalah naskah kula niku ngaji mulami sekali. Mulai alit ngaji terus kula nggih kerja teng penerbitan terus tahu potensi kesalahan. Di kula sering ketemu ulama sak dunya sing biasa kerja teng penerbitan. Mesti ulama sing roh melok ngawal naskah. Iki sering kepanggil. Yang enggak bisa dibela itu satu. Kalau salahnya itu ganti makna total. Mulane masyhur dadi guyonan gara-gara saat titik ono santri mati. Gara-gara saat titik ono santri mati. Mergo kiai niku muni habbatun sauda dawaun min kulli. Jadi habbatun sauda utawi biji hitam. Iku dawaun min kulli. Mbok santrine sing geblek, mbok penyaline sing geblek iku tulisane hayatun sauda. Utawi ula ireng. Iku akhirnya gue tak ulo ireng lapas nyekel dah dicokot mati lah iku sampai santri korban titik itu perkara ini riwayatnya khabbatun sauda dawaun mingkulida dek ngutipe hayatun nah khabbatun iku biji nak hayatun ulo lah iku perkara nah bangsa ngene-ngene iki fil iku gajah lah kok ana komandan ya komandane gajah lah kok komandan ya komandan ya sowe bolak-balik wis mungkin. Tapi nak khabah kan mato, khab biji hitam musuhe ular hitam. Ya jadi mulane sebenarnya ahli hadis, wong ngerti pato hadis dhewe au kamakal apa? Kalau agak tunggal itu au kamakal. Mulane sing fa ya ora usah dirubah, sing kof ya ora usah dirubah. Nah, kepengen atuh khilaf ya waca kila ya sak uni-unimu padha ora roe. Tapi sing jelas nak kula mboten memastikan nggih terserah jenengan. Pokoke maknane iku pasukane akeh kesimpulane. Ngono kok angel. Pokoke maknane pasukane niku napa kathah. Qala ya ayyuhal mala'u. Eling-eling pasukan, endi pasukanku to ndi balaku ayyukum yaktini barsya. Cara Nabi Sulaiman, jong di antara kalian sapa sing sanggup yaktini barsya. Sing iso nekakno sapa ayune ingsun barsya kelan arasi Bilqis. Qabla ayatun. Kalau ceritanya ke khasih bahasa Quran, kalau sering debat begini nahwu. Quran itu jarang memuannaskan domir muannas, yang mestinya kembali ke fa'il muannas. Kayak mulai tadi Bilqis itu domirnya qabla ayat tuni, nama ayat. Padahal isinya sinten Bilqis. Padahal ya tu domir, nama mudzakkar. Misalnya sampean ngarang kitab tak warai nahwu, mestine wa kanat tu minas sholihat. Ya wa kanat minas sholihat. Mergo wedok, kanat minal muslimat. Mulane angger kiai-kiai pidato ra ingkang kula hormati hadirin hadirat muslimin biasa. Nah Quran mboten kanggo. Quran itu enggak menerima domir seperti itu. Misalnya cerita Maryam ya wa kanat minal qanitin ora wa kanat minal qanita. Iku Quran. Kalau neliti iku Quran mulai proseme sampai lugote. Yo kesel tenan cara. Sing gaji yo pangeran swarga ngono. Dimenyen Quran ngoten niku khas. Mergo adate Quran iku enggak melibatkan perempuan di urusan publik kecuali kadung terjadi sehingga domirnya itu diikutkan mudzakkar. Mergo harusnya perempuan enggak terlibat urusan publik. Mulane
wa kanat minal qanitin ora kok wa kanat minal qanitin. Dadi kangelan sampean kaya ngene iki Bilqis mulai bawa. Napa? Wala nukhrijannahum padahal maksudnya itu Bilqis. Qabla ayatu ni maksudnya kan. Bilqis ya tulah. Mulane aku domirno yo tak kali Bilqis sak balane, perkarane nek ora ono balane kan gak ono. Gak ono mudzakkare, paham ya? Lah yo tak maknani Bilqis ya tuni napa? Mudzakkar jamak. Paham ya? Di maknani wong lanang, wong lakone. Bilqis. Sakire biasa ngakali, tak akali ya Bilqis sak balane. Padahal maksudnya yang penting itu. Lah mau Nabi Sulaiman nas ngamuk ora ngono ki, Pak. Irji ilaihim ora irji ilaiha. Paham? Lah iya sing ngirimno hadiah ra Bilqis irji ilaiha. Tapi Quran irji. Muga aku tau neliti. Kenapa Quran kok ora tau domir? Muannas, padahal wae muannas hakiki. Kira tau to mikir. Lagi remi, mereka sudah tak warai terus mikir iya juga. Terlambat itu, apa? Ya pokoknya ngono Quran dia ada. Irji ilaihim, ora irji ilaiha. Lah iku, lah Nabilah zaman sugeng nggih ngoten. Tapi ojo nut to ya, kowe nek sing latihan omongane sing biasa kuliah-kuliah biasa Arabic grammar, ojo anut ngono iku makomo murung tok kono iku. Pokoke kudu muni hindun dahabat. Muni hindun dahabat gak munggah kowe. Ja'a Zaidun, nah itu dia Ja'at Hindun. Sanut ae daripada ra diunggahno. Nah kula iso wae Ja'a Hindun ya iso, Ja'a Zaidun ya iso, kadung ngalim ro wae tetep. Wong kula nate napa ndongakno mayit, nanti mriki nek umume mayit lanang kan Allah maghfir lahu wa afi wa fani. Nek mereka kan Allah maghfir laha warhamha wa kan bene boy iso nahu tidak lanang bu. Nek wedok makna mudin sing ora iso diwaca kabeh marhambuha. Maaf ya mergo ning panduan singkat iku terus ana dalam kurung hu. Dadi asline nak hu ya hu nak ha ya. Akhire diwaca bareng. Marhambuha. Allah karim. Nak cara Imam Bajuri sing aran Sarai Takrib mestine mayit wedok pun oleh didongakno maghfir lahu wa afihi wa fuan meskipun mayite wedok bi iradati syakhsi anggap ae hu maknane syakhs nah syakhsu yasmalu dzakar wal unsa iso lanang iso iku kaya Kanjeng Nabi ketika entuk wahyu ning Gua Hira bareng dredeg dawuh ning Sayyidah Khadijah yang didhawuhi hanya Sayyidah Khadijah dan itu semua riwayat Nabi dawuh zammiluni. Padahal cara naku zamilu itu mufrad dhamir jamak mudzakkar padha karo idribuli. Ora ono riwayat zamilini kanggo man. Karo aku timbang kowe. Aku ora sampe warai wis masalah ngono. Kula nu nate nyari alfiyah. Dadi kula nu pokoke maca ngawur iku cek entuk cek ana ilmune kula. Sampeyan hati-hati wae cek keliru. Maksudnya ngawurku yo amdan. Yo mergo Nabi ngendikan zamiluni bi iradatil ahli Khadijah keluargane Nabi. Sehingga zamiluni ngomolno sira keluargaku nek ingsun tidak melihat Khadijah tapi melihat. Lan kabeh tareh ono sing zamilini. Nek kabeh zamiluni padahal mukhatabah. Nggih, muannas Khadijah. Nah, dadi nek Quran wa kanat minal qanitin ya ngene. Quran jarang Maryam ya minal qanit. Orang minal. Nah, Kanjeng Nabi yang ngoten nak ngendikan. Thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Nabi ku mandheg ning ala kulli muslimin. Pokoke golek ilmu wajib nang Islam. Terus ngomong nabi wa muslimatin. Mergo adat Jawa hadirin hadira muslimin. Lah nak ngono sesuk mbok tambahi ngono kabeh. Tahiyat ya rus. Assalamu alayna wa ala ibadillah sholihin wa sholihat. Betul, repot. Berarti ana assalamualaikum wa alaikunna warahmatullah. Karena alaikum lanang toh. Berarti nak ben semua assalamualaikum wa alaikunna.
Aku mulane ra ngantus, soal ilmu aku wis bar kabeh wis kliwat ora wis ilmu wis tau tak teliti. Dadi lah saiki wong wedok itu ana tahiyat tak sakake. Kena wong lanang cah kene tahiyat kok assalamu alayna wa ala ibadillah. Kudune wong wedok itu protes. Assalamu alayna ibadillah sholihin was sholihat wal mukminin. Mulane aku wis radong ngono guys. Kula niku sinau alfiah niki wis mulai sing disarai Khudori sampai sing disarai Qadil Qutut Bahauddin sing ringkes niku. Sampai sing disarai Kiai Jawa, sampai sing terjemah. Suwe-suwe mangkel aku terus tak barno. Sabar dadi akhirnya sinau tafsir. Tapi kasil ya kasil ngalim nahwu ya kasil ngalim tafsir. Sampeyan kasil bingung lah. Jadi Al-Qur'an pancen ngoten, dadi hadis biasa, zamiluni, zamil. Boten ana riwayat zamilini kangge muannas napa? Mukhatab. Nggih nggih, nak salat biasa mawon ki ampun koyo mubalek kono. Hadirat muslimin. Kula mboten nate ngomong ngoten. Nak cara wong alim-alim muslimin yang mlebono muslimat, hadirin yang mlebono hadirat. Nah kabeh kanjeng Nabi ngendikane muslimin tok. Misalnya al-muslimu alal muslimi haramun damuhu wa maluhu. Al-muslimu wakai mudzakkar apa muannas? Mudzakkar. Sesuk kanjeng Nabi kok pretos, yang lengkap ya Rasul, al-muslimu wal muslimatu. Ayo rusak. Nyatane Nabi ketika yo al-muslimu akul muslim. Ora ono napa? Al-muslimu wal muslimatu akul muslim wa akul muslim wa ukhtul. Kalau mau teliti ribuan hadis yang jenis Nabi pantangan nyebut domir nopo manas. Mergo li annahu la yahsunu fil muru'at dzikruhunna fil mala. Masyhur teng ngene Bajuri. Ndak etis dalam urusan publik menyebut perempuan. Jadi karena idealnya perempuan waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Idealnya perempuan itu enggak tampil di publik sehingga yang tampil di publik itu agak-agak dimudzakarkan. Kok kudune ora, napa kudune? Sampeyan ranut kula ya ora apa-apa. Tapi terus anut sapa maksudnya. Mun nggih nak bar tahiyat nggih biasa mun nggih ora ditambah-tambah. Aku iku kuwatir pisan gara-gara pro nahwu terus assalamu alayna wa ala ibadillahis. Suwe-suwe ora ngono. Apa jenenge istighfar ora ngono. Mustaghfirin, mustaghfirat. Kok ayatnya kan wal mustaghfirina bil asr. Kok nyebut wong lanang tok kutune wal mustaghfirin wal mustaghfirat. Wah repot Nabi Ibrahim lah ya wa ana minal muslimin. Sesuk wedok sing lagi iftitah wa ana minal muslimat. Kan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lah wa bidzalika umirtu wa ana bojom minal muslimin ta muslimat. Nyatane wong wedok lah munine piye? Muslimin ana. Wong ora protes kok ora. Sing jamaah lanang wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Sing wedok wa ana minal muslimat. Alhamdulillah kok ora paham. Jadi muni sing minal muslimin ya tenang ae. Semoga ad-din wa riwayat ya agama kan ada apa riwayat terus muslimin ya salat muslimin mubalek sing maring rusak maring mubalek pendarane alim dadi akhire sok lengkap kula yo ora kadang kudu misal tenan wah semaning rusak bahasa tenan dekne kepengin darane ahli nahwu dadi ben ketok lengkap muslimin muslimat mukmin padahal kene sing roh istiqmal piye kene roh istiqmal agak perlu nyebut muslimat itu dah, faham sih maksud? Faham sih maksud? Mereka kabeh istilahnya hadis-hadis yang muslimin fakot, itu wis nglebokno muslimat. Ane cukup ya bidzalika umirtu wa ana. Temriki iki sami to nak diwafat iftitah. Mboten ana tambahan muslimat to? Alhamdulillah bener. Assalamu alayna ibadillahis. Mboten wa sholihat to? Alhamdulillah pun apik lah. Yesus bener. Balik ku parah, tapi ya apa yang gue kegiatan marem muslimin, muslimah. Sesuai assalamualaikum, waalaikum. Tapi kalau nanti pirang tenan, kalau pirang tengah kalau ya, jadi karena pipi, no, kau tahu assalamualaikum, waalaikumsalam, warahmatullahi.
Terus ono wong nganggur nganti ngono. Wong sumini warahmatullahi tambah taala pirang-pirang perkarane ben keren. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bari kono balik sing rapati seneng tambah-tambah ning. Assalamualaikum warahmatullahi tambah taala wabarakatuh. Mergo ada mangkel taala ditambah. Iku ya geblek pisan. Wong apa disifati taala kok gak oleh. Mergo sunah Rasul itu ndak ada tambahan taala. Assalamualaikum warahmatullahi tambah taala wabarakatuh. Ya muni taala. Lho itu kasus nyata loh dulu. Kasusnya Imam Sa'roni yang diceritakan seperti itu. Jadi ada orang mensifati Nabi berlebihan. Setiap sholawat disifati berlebihan. Misalnya, lah sing sitok senengane sholawat sing persis riwayat. Dia sing persis riwayat. Misalnya Allahumma sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Sing sitok ora seneng nyifati Nabi panjang. Ya bener kabeh sifatnya enggak ada yang salah. Terus berdebat, apik endi? Bareng apik endi jare sisi tok, yo apik disifati sing akeh ben ketok seneng Nabi. Sing sitok ora sunah Rasul riwayat ngene iku ora ono bar sing sitok muni sunah Rasul. Lek apik endi nyifati Allah taala mbek ora ya jawab mesti. Mesti apik nyifati kan? Nyifati Allah taala mbek ora apik endi? Apik nyifati. Tapi nambah-nambahi sing ora ono riwayate mbek ora nambahi apik endi? Apa istirahat nambahi. Lah terus kelakuan piye nek wis roh ngene iku. Mane ilmu itu kudu dipikir. Kancane wong fasik hukume piye? Haram. Lan bina wong fasik ape? Lah carane bina ngancani. Negar saiki rupane. Nah aku tak pikir ilmu wis tak pikir. Kula niku pakar usul fikih dadi ilmu tak sinau tenan. Mana gerono wa ingkana dasarin fajar di surat ana wong elek ya aja kancani. Tapi kok ana khitab ana wong fasik bina. Carane bina kancani. Berarti kancane fasik Ini kasus ngaji kula sore wingi wan nazar bil ainil wahid ta'awar melihat dengan satu mata iku pi cek kece. Nah, ini saya kena anak kiai alim, kadang ngono nyuwun sewu kiai terkenal wali kok kancane nang fasik-fasik sing gedeng darani ngancani, sing seneng darani bina. Sing jelas sak ndelok dengan mata satu iku akwar, iku jenenge kece. Lah kowe delok ya loro-lorone wae. Iku ya iso ngancani, iso bina. Delok buktine. Nek sing fasik dadi saleh ya bina. Nek sing saleh dadi fasik, nah ya dadi. Nah aku wis ndake tak jawab ngono dadi wis cara jenengan kok sono kiai kok kancane fasik jare terkenal wali kancane fasik. Cara kowe haram. Jare sing penggemar, oh iku wali iku bina iku. Lah, dua orang ini pernah tanya saya semua. Wah, aku dianggap luwih alim di bangun loro iku. Jane ra dianggap pancen alim kula wong ora wong bingung wong mikir. Kok wong akwar mandang dengan satu pandangan kenapa? Piye? Barang takok kula tak jawab. Ya delok perkembangane engko nek sing fasik dadi saleh ya bina. Karena sing saleh dadi fasik. Yo kancanan tenan. Padahal ngger kancanan tenan idas tamal halal wal haram gulibal haram. Ngger halal ke haram kumpul mesti sing menang haram. Najis mbek suci mesti sing menang najis. Banyu sak gelas mbok campuri najis dadi najis kabeh. Banyu sak gelas mbok campuri khamr sithik nggih dadi haram. Ora iso diwalik khamr sidik tak campuri gelas ben halal banyu. Ya bisa. Agar halal ke haram kumpul itu menang haram, menang gitu. Oke, idas tamal halal wal haram. Walibal haram sing dimenangno sisi kayak Mustafa Kiai, kancanan wong ayu blodor, katokan cekak. Ora kok dibina, berarti Mustafa dakwah. Ora iso halal ke haram mesti menang haram. Mergo tayune ra seneng Mustafa, Mustafa sing kepikiran. Iku wis mesti dadi. Wis aku salah. Kira-kira cah iku mulai eling Mustafa to. Cah iku. Gak eling kan? Lah Mustafa lali to. Eling. Berarti menang ndi? Menang sing haram, sing kowe sing eling ora. Lan wong pikir wis dake kaya itu kita stamal halal wal haram. Kulo nu sinau mulai usul fikih, kaidah fikih.
Dan saya ngomong gini tidak sombong. Jadi Imam Sa'roni, syarat ulama ngumumnon es tau sinau kitab iki. Jadi jelas sertifikasinya jelas. Makku jadi kudu ngomong. Ora kok dadi ulama maca. Ngene iki saking kula nek saking Allah salah saking kula. Tiap fatwa ning ngono wis suwe bae jare murid. Mesti nek salah jenengan apa pengiran elok-elok napa? Salah. Ya dadi masalah domir ngoten nggih seringe meskipun ma'anas niku Quran niku damel-damel napa? Mudzakkar dijamak. Qabla ayat tu nih, sedurunge teko sapa? Ya'tu. Cara nahwu rak domir jamak mudzakkar. Wong akeh ana ya, Bilqis sak balane ini. Bolo bareng muslimin hal Islam kabeh. Muslimin hal Islam kabeh. Ora usah muslimin mungkodina nurut kabeh. Toiin toiat. Ora usah toiin ngono wae ora usah. Fali mongko berhak kedhe ingsun akhduhu utawi nangkep. Ya, nakhdab hadal malak atau akhdul arsy qabla dzalik qabla ityan bil Islam. Ya la ba'da ora kok badal Islam. Maksudnya ku nak napa? Bilqis iku sedurunge Islam, aku berhak nguasai asete mergo dianggap harbi berarti ghanimah. Tapi nak la ba'da ora kok sause Islam mergo sekali raja kafir Islam niku hartane ora oleh napa dirampas. Kala ngucap sapa ifritun ifrit minal jini sang jin, ifrit itu jenenge jin. Ini jari ini tapi jin itu maknanya apa ya? Dia nak maknanya jin itu. Rata-rata wong maknanya jin itu kan makhluk tertentu atau kelompok tertentu di luar kelompok manusia. Itu jenenge apa? Kalau terang ngeten ya. Di dunia ini makhluk yang bisa mikir itu jelas setan. Suhune, berarti mau iso mikir, ahli ngakali. Napa? Setan, gue cerdas tenan gue ngakali, pinter ya karuan. Terus manusia. Terus secara lughat itu ana kelompok ketiga jenenge jin. Ngono ya. Jin itu maknane barang sing ra ketok. Paham to, Pak ya? Jin itu maknane dadi wong sing akale ketutupan jenenge napa? Majnun, kejinan. Mergo bahasa Arab ku angger janna ya jununan iku maknane angger barang ra ketok iku jenenge jin. Lana angger bengi jare Allah, dawuh Allah falamma janna alaihi lail. Agar ketutupan bengi jenenge janna alaihi lail. Bocah cek ning kandungan bahasa Arab napa? Janin, mergo rong ketok. Wong sing masturul akli akale ketutupan jenenge majnun. Lah barang ra ketok ya jenenge. Mulane iblis itu ya jin, wong ra ketok. Tapi nak tenggene fikih ora kulino. Mergo mun kadung jin niku kok beda ben apa? Setan. Padahal ning Quran jelas illa iblis kana minal jinni. Dadi sebagian ayat itu illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an amir rabbi. Lah nak ngono iku maknane ngene nak manen illa iblis kecuali iblis kana ana sapa iblis iku minal jinni setengah sange makhluk sing ora ketok. Ora iso maknane kana ana sapa iblis minal jinni bagian sangka jin. Berarti ana kelompok iblis sing habitate nginduk ning kelompok padahal iblis mek jin senior iki. Kok doroh tanggal iblis kok kado pinter. Dijawabke iblis kok kenal. Lah ya ning sebagian Quran ana illa iblis kana minal jin. Mulane ngaji dadi jin niku ya sapa ya ora. Mulane min syarril waswasil khannas ya minal jinnati. Lawan nasi ya diatafno ning jin. Nah kowe lah ya kadang ya ronto minal jinnati. Lan nek ana wong kedan sithik-sithik edan jare wong muni apa kejinan. Nggih, napa? Ana manane ya ifritun minal jinni ya jin niku jare sinten niku? Tafsir Sawi ya huwa al-qawiyul syadid. Huwa al-qawiy syadid. Wa ta ifrit utawa jin ifrit itu al-qawiy sing banget kuwate asyadid kang banget rosane. Maksudnya ifrit itu. Pokoknya sampai nak takoi wong kelompok itu biro, pokoknya setan, manusia, terus ya ono istilah jin. Jin itu siapa? Ya pokoknya makhluk itu ono sing jenenge jin. Tapi ya ono sing manusia ya ono sing jenenge jin ya minal jinnati. Lah pase piye ora roh. Lah kok ora pangeran kontrolan. Wanyen ngoten niku tenggene Quran nggih ngoten niku wa kadza jika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi
wal jin. Jadi Allah mesti gawe musuh para nabi. Musuhnya sapa? Sayatinal insi. Jajal saiki terjemah. Setan-setan manusa. Saiki manusa iku iso dadi setan ora ayate sayatinal insi. Ayo. Kayak sampean kategori ini setan apa manusa? Manusa, tapi nak kelakuane berdua ya sayatinal insi. Setan-setan malah jos tenan itu. Setan asli itu raduyan duit. Setan manusia parah. Setan asli wacana bismillah melayu setan manusia. Ibu-ibu ibadah bareng. Ana uta ingsun atika iku bakal nekakno ingsun ka ing sira bi iklan aras qabla entaku mas firnge ngadeg panjenengan makomi saking tempat duduk jenengan. Allah dikang taslisu kang lugu panjenengan fi ing dalam ladiril qada krana ge keputusan. Wa te lugu minal godat sange esuk ilane sinahari tumeka maring rino. Dadi rontok suwi. Esuk sampai separo rino. Berarti nganti jam 09.00 napa jam 10. Berarti 3 jam. Kula sanggup nekakno, tapi ge beri waktu sekitar 3 jam. Wa inilah saat temen ingsun alaihi ala itianil arsy kula laqawiyun yektine sing kuat alhamdulil arsy amin untuk nek dipercaya. Alama yang atas perkara fil arsy minal jawair sing pira-pira mutiara wa ghairan jane jawair. Saya kasih kepercayaan itu jelas. Wis tak gowo plus dunyane ra ono sing ceblok. Geneman kok ngono. Dadi plus isine ra ono sing napa? Ceblok. Niku alama fihi minal jawahir wa ghairi. Qala Sulaiman uridu asra min dalik. Aku karep lebih cepat daripada itu. Padahal mau 3 jam kurang cepat. Cara saiki nganggo leler barang malah suwi barbar. Ngangkati barang cara sakniki gak nganggo napa? Leler gabar. Riyen Efred mau cukup butuh waktu sekitar 3 jam. Lah esuk nganti nisfin nahar terus sekolah dawuh sapa alati wong indau kang ana ing sandinge lati ilmu te pengetahuan nang kitab sanging kitab. Al Munazali kang den turono wa teladi Asif bin Barkhiyah. Temriki umum maca Barkhiyah ta Barkhiyah? Barkhiyah iki. Wis wong umum Barkhiyah di Barkhiyah. Padha ora roh KTP-ne ora roh aktene wis. Barkhiyah iki. Wong anggere maca terjemah aku bingung perkarane jenenge wis beda. Karena ana sapa Asif bin Barkhiyah iku sadiqon iku kanca ya kancane Sulaiman ya alam mengerti utawa siddiqon iku banget bener sami sadiqon to napa siddiqon siddiqon wong sing banget bener atus ulaika humus siddiqon napa ulaika humus siddiqon di sadiq ku kanca sing bener nak siddiq banget bener ya mulane Abu Bakar as-siddiq nah kowe ya sadiq wis apik napa wa kunu ma'as sadiqin makome kula jenengan wa kunu ma'as sadiqin tapi urung siddiqun urung napa siddiqun ora usah pas siddiqot paham ya sesuai wa kunu ma'as sadiqin was-sadiqat mulane lereni iki pokoke sing wis pidato ngono ya keben iki sing nate kaji kula lereni iki nambahi wal muslimin wal muslimat mun lereni mun atof niku lereni iki mari sesuai Quran nak sadiqin sadiqo solihin niku mun iktifa terus napa mun mantul kula lah istimale Quran niku anggar nyebut dhamir mudzakkar seringe otomatis nglebokno napa muannas kana ana sapa sinten Asif bin Barkhiyah iki sadiqon niku utawa sadiqon niku banget bener ya lamun ngerti sapa Asif isma wa asmane Allah azami kang aku Allah dikang idaja nalikane udah donga sapa Asif bin Barkhiyah bi iklan tadi aja mengko nyembadani sapa mulane dadi mitos wong sing ngerti Ismul Adzam setiap donga niku langsung kesempatan. Lha iku mesti jare wong jajal lha iku sing di. Pokoke ning 99 iku lah diacak mesti kena. Nek mesti ning 99 diacak kan mesti ana sing kena. Nyatane yo tetep dono. Tetep do ngobos kan? Nyatane do ora mandi sing sugih yo melarat nganti saiki nyatane. Atau kula pokoke Ismul Adzam wae sapa yo wae sing disebut Quran niku wae sing duwe. Lah wong liya duwe, ya anak pas wae duwe nek ora ya ora wangel temen. Ana uta ingsun ku atika. Iku bakal nekane ingsun ka ing jenengan Sulaiman bi iklan arsy Bilqis qabla yartat. Dirento bali ile kamaring sira portor fuka apa kedhepane panjenengan. Pokoke jenengan urung kedhep bar kedhep iku wis tok. Mun jenengan delok teng langit napa melengak wonten. Mungkin bar melengak di samping Anda sudah ada arsy napa Bilqis. Idza nadur tanalikane ningali panjenengan bihi bitorfika ila syai'in maring perkara. Faqala mengko dawuh sapa Asif lagu maring Sulaiman unzur ila sama.
Ningalono sira ila sama maring langit. Fanadzara mongko ningali sapa Sulaiman ilaiha maring sama. Domir wis bingung dong. Fanadzara mongko ningali sapa Sulaiman ilaiha maring sama, ilaiha maring sama. Semaruda mongko dibalekno sapa Sulaiman bitara fihi ana ing bitor fihi. Ing pandangane Sulaiman fawajadahu mongko metuki sapa Sulaiman hu ing aras niki ora ning lane bener Bakarim pendiri Pondok Lirboyo. Mun kula ngaji hari ini spesial urusan nahwu ya, Bakarim niku pendiri Pondok Lirboyo, muridé Mbah Hasyim Asy'ari. Ana sing ngundang Mbah Manaf jenenge Bakarim. Ngono niku yo niku nggih, ana sing nulis Manaf bil fa, ya ana sing nulis bil ba. Jadi biografi ini Bakarim Manaf bil fa. Ana sing nulis napa? Bil ba. Dalam anane ya padha terkenal ya, Manaf terkenal, Manaf. Kalau nanti mau tentang biografi ini Sirajul Talibin, Takrite ini termasuk Mbak Abdul Karim dalam mirip mana Bilba. Ini sing cetakan itu DKI. Kalau sing muni Mbah Manaf, masih bener tuh. Mbak Karim itu buatan kerso ngerujuk domir. Jadi santri sama lagi termasuk santri ini guru kula bang menegur. Wawa te mengkono iku lagu kedue mengkono, wahum te wong akeh iku lagu yo kedue wong akeh. Gak tahu jadi gitu. Tadi kan santri ini sing rodok nyun saya usir rodok beling-beling guys. Mbah mengkono. Jadi cara kita pikir lho ora bulet to. Faqala lahu ungzur fanadzara ilaiha sumaradda bitarfi fawajadahu ora rujuke ning aras kan. Mboten mungkin kok rujuke ning Balqis utawa ning sinten? Sulaiman. Jari alasannya Bakarim ad-dhamir fid dhamir wa famal lam ya'rif fid dhamir falaysa lahu dhamir. Dhamir iku ning ati, sing gak ati ya ora duwe napa. Dhamir. Dadi muridé ngrujukno dhewe-dhewe. Lah muridé rata-rata ya ora anut, perkarane angger ning masyarakat kok ngrujukno ngono dianggap gak roh. Sing wawa timatkur wa ketimatkur ka ilahi lan mare maskur sowae. Dadi masyhur Bakarim. Lah, kiai paling ahli ngerujukno sing paling masyhur nggih Kiai Zubair Abe Mbah Zubair. Niku nak ngerujukno niku tahqiq. Wong ngukur santrine alim ora nak iso ngerujukno, nak iso napa? Nak iso ngerujukno marji undum. Niku kudu detail. Kudu napa? Detail. Tapi sak detail-detaile tiyang niku mesti ana sing ra kena dirujukno. Ya perkarane kakean domir jejer. Ya contone subhanalladzi asro, aku tak bedheki wis kaya kiai sak donya. Kulo nu nate maca teks tafsir sak donya. Iku beda-beda. Datang mriki nak ngrujukno seperti kiai-kiai sing biasa pidato utawa kiai-kiai biasa lan. Subhanalladzi asra bi abdihi kelan kawulane Allah. Terus lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu kang maringi berkah ingsun haulahu ing seputare abdi apa Masjid Aqsa. Gak umume sing Masjid Aqsa berarti domire wis loro gitu. Sitok Kanjeng Nabi ujug-ujug kok balik nang Masjid Aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu ayo hune balik ning sapa? Supaya merono ingsun hu ing Masjid Aqsa ta Kanjeng Nabi. Tenan yakin? Berarti bar Aqsa Nabi. Innahu Nabi ta Allah. Allah kan. Ayo domir telu padha mufrad mudzakkare. Sitok wae Masjid Aqsa, sitok wae Kanjeng Nabi, sitok wae apa? Nak pancen ngono tenan to. Ya gak tau mikir kok ngono. Ngaji sing ngaji khataman temennya gak iki ini amin. Ngaji ra pasanan kiai itu tengah gocok yo ngajine barokah amin. Nak kula orang tahu muni amin bunga-bunga perkara anger eskal yo. Amin piye le bae iki orang tuntas. Akhirnya agar ngaji kula terus. Agar kiai ini mah muga cung yo muni manfaat paringi foto. Nah aku ora muni amin. Mbah lek nerangno urung tuntas. Foto. Mulane kula akhire alim ngeten iki ya barokah rapati oman amin ngrameni niku mboten. Lha iku ono ulama sing protes ora ono ada domir ning balaghah telu kok jejer kok marjeke. Mulane ulama sing maknane ngene, alladzi Muhammad iku sapa? Abdul iku sapa? Alladzi barakna haula. Muhammad iku wong sing ning sekelilinge iku tak barokah.
Sing kelilinge Nabi ku ya Abu Bakar Umar macam-macam. Dadi linuriyahu terus balene Nabi yo pantes wong. Khaulahu wis. Barang khaulahu Masjid Aqsa linuriyahu ing. Iya kan? Jare sampean kan khaulahu Masjid Aqsa. Ya ilal Masjidil Aqsa alladzi barokna haulahu. Terus li nuriyahu balik ini Nabi innahu bener makare timbang resiko barokna haulahu ing sepurtare mengkono li nuriyahu supaya merono ingsun ku ing kono iku sama timbang nyebut keliru pokoke mengkono sapa ya mengkono kok pokoke ad-dhamir fi dhamir wa malam ya'rif fi dhamir fa laysa lahu wah Mustafa lho tak bedheki nek iso jawab kali Mustafa dolan mbek aku Mustafa Zaid Umar iku bareng ya Mustafa Zaid Umar bareng kebetulan sing Umar iku putrane guru Mustafa trimo kanca ngono Mas terus aku mending ngene mbek santriku Cung engko nek ana Mustafa Umar Zaid teko hormati Cung yo juplo sing dihormati tenanan Mustafa Hamzah aku kan mangkel cek iku opo klotokan tok iku sing perempuan itu sing guruku putrane guruku misale Umar wes ana santriku sing luwih pinter paling maksude iku Umar kok sing loro iku kanca biasa sisi tok putrane gurune jupule bar sing dihormati Umar tok tak apa cek gobloke kabeh ku tamu kudu hormati kliru kan ana murid dake tes telu hormati kabeh aman. Jadi mengkono. Dadi terus ora domir jaa Zaidun wa Amrun wa Bakrun pokoke Pak Akrim iku ning dia meneng mengkono. Mengkono sapa mengkono-kono. Lha iku resiko domir, resiko nopo? Domir. Mulane kok domir temu iki awal awale Sulaiman. Siapa sinten? Sulaiman, Asif, Aras. Fakola mongko dawuh sapa? Asif jelas lagu maring Sulaiman unzur ilas sama. Terus fanadzara mongko ningali sapa? Sulaiman jelas ilaha maring sama. Sumaroda mongko dibalekna Sulaiman bitorfiya ana ing mripate Sulaiman mesti kedep fawajatau mongko metuhi Sulaiman hu ing Aras jelas. Apa dimaknani ngene hu ing fawajatau mongko sapa mengkono hu ing mengkono mongko alatin salana benete ning arepe mongko Yesus. Secara sekolah setuju. Lah niki solusi. Angger sampean ra iso domirno muni mengkono wis makome kok Mbak Karim ngono ae. Lah nek tak warai ya. Nak pinter ya ana sanate, lah nek ra iso ya ibu-ibu. Ibu-ibu duwe sanat wae terus mengkono. Makanya nak ulama saniki tafsir saniki nggih Misbah niku Profesor Baikuni napa-napa nak nafsiri malah ngeten. Nabi ketika Mi'raj itu kan diterbangkan ke langit. Dengan kecepatan sekian itu kalau manusia biasa pasti terbakar karena kecepatan. Makanya Allah di barona haula itu di sekeliling Nabi dilindungi Allah. Mbok dipasangi silikon apa pokoknya akhirnya Nabi juga pecah. Bar saya malah tok kono barang malah bingung kan. Modal arah wae sak muni-munine kono Bos. Jadi Allah di barona haula dan Nabi ketika terbang ke Aqsa dan ke mana? Sidratil Muntaha itu sekeliling Nabi dilindungi. Diberkahi maksudnya dalam konteks ini ya Allah ulama sak dunya oleh domirno kok beda-beda akhirnya aku tersanut sing kuno ae sing telu beda kabeh mau haulahu Masjid Aqsa linuriyahu Kanjeng Nabi innahu Allah malah apik keduman kabeh apik tapi cara si aku kalam bahasa Arab aneh domir kok selang-seling apa. Tapi kiai mriki nak manane umume ngoten daerah mriki. 3 niku. Beda-beda ya. Ya wis sanut sing umum wae. Soale ad-dhamir fi dhamir, fa malam ya'rif fi dhamir fa laysa lahu. Wae dhamir ning ati sing ora duwe dhamir, ra di ati ora roh. Nek mulane ana wong telu cengkok teko ya kok hormati ya. Santrine sing sitok jebule delok sing penampilan iki jenggoten khusyuk mesti wong top. Pilihane Mustofa. Jebule keliru. Ana sing pilihane Umar. Mergo putrane gurune. Ya padha ora mengkono wis bener sing santri mau. Telu untuk kabeh, berarti kabeh.
Berarti jong pun bah, piro kabeh bah. Oh iya jong, mesti bener ya. Fafi nadorihi ila sama. Mongko ing dalem mauduan benatihi. Mauduan den letakno benati ana ing ngarepe sinten iki? Mengko ono sinten? Sulaiman iki jelas Sulaiman. Fafi nadorihi mongko ing dalem oleh ningali Sulaiman ila sama maring langit. Sekali mengkono terus sing malah repot. Da'a donga sapa Asif bismil azam kelawan ismil ayat yang tenekano sapa Allah bihi kelawan ikilah aras fahasola mongko hasil apa etian. Nah niki domir muazza fahasola mongko hasil apa aras apa etian. Tajar ya latihan kaya zaman cek sinau nahwu ngene Gus makome per malah cek sinau nahwu fahasola mongko hasil apa etian dianjaro gamane telu maku apa aras oleh lumaku tahtal ardi on bian do iso wae ngono iso wae ra liwat ngisori bumi anak-anak Pak Imam Suyuti cek liwat ngisori bumi cek dhuwure bumi sementing kaifiahe kok apa sing pirsa pokoke ngerti tok ngerti napa bianjaro gambarane yen to lumaku apa ikilah aras nggih oleh mlaku tahtal ardi ana ngisore bumi pangeran iso wae ora usah takokno carane piye ya carane ra pokoke ujug-ujug lagi rata kok carane aras teko sak kedepan kok Sabak kok Yaman tok Budi Palestina utawa kok Wonosobo tok Budi Sleman. Ya rasa takono carane. Lah nek padha takok carane susu takok carane Allah ndak kok bumi supaya ra ceblok iki. Wong bumi nak mbok delok ning galaksi mubeng ning awang-awang. Ora mbok takokno Gusti carane seperti kok mboten ceblok. Lah nek manusa ya ora tau roh carane pangeran. Bi anjara tahtal ardi hatta naba asiga napa niki tukul apa kok malah memang suti wana ada temuni naba muncul apa ikilah aras tahta kursi Sulaiman ana ing ngisore kursine Nabi Sulaiman. Mate tahta wi aneh-aneh wae. Mosok aras sakmono gedene muncul ning ngisore kursi. Lah kursine gedene sepiro. Aneh-aneh maksud wae sus. Modho ra ro mbah kono. Wae cerita-cerita ngeten iki rata-rata ni Israiliyat. Yes. Kowe muni iya ya oleh, muni ora ya. Wae kula ni mboten sulatan Imam Suyuti iki. Kaidah teng ilmu hadis tunggal ya. Wae angger cerita mun sedetail ini dan dari Bani Israel dawuh Kanjeng Nabi la tusaddiquhum wa la tukat ibu. Kowe ya aja muni iya, ya aja muni ora. Wae barno ae, pokoke la tusaddiquhum wa la tukat ibu. Sing cerita tafsire lho nggih mboten teng Qur'ane lho nggih. Quran mau cerita nak aras itu didatangkan, tapi cerita yang tafsirnya luwih dramatis, luwih napa? Nak Quran ini ketika ini standar, pokoknya aras itu teko, betekane kapan, pokoknya teko. Tapi nak tafsirnya kan, luwih napa? Luwih dramatis. Lah nak bangsa dramatis itu dawuh Nabi la tusaddiquhum wa la tukadzibu. Ini umum standar ya. Jadi Quran itu mesti bener ya, tapi nek sedok tafsire wis bulet wae kados wae. Sing Profesor Bekuni darani khaulahu itu sekeliling Nabi. Baru Nabi itu dipasangi semacam silikon sehingga agak terbakar ketika terbang ke langit. Ono ulama malah sing tenang-tenang. Nabi itu hakikatnya ndak merah, hanya rohnya saja. Jasadnya di rumah. Bar saya malah ono barang. Paling enak ki mubalek, anut mainstream ngono ae, anut umume wong akeh. Dadi gak mikir iku ne. Alhamdulillah salat sangko 50 ra sida 50 karek mau 5. Nah iku malah penak iku wis. Pokoke kok mikir terbange barang sementing kesimpulannya dadi napa? Dadi napa? 5 wis. Alhamdulillah. Namung kenapa? Gangsa. Tapi ganjarane tetep 50. Niku pun nikmat paling ageng wis iku penak iku aman wis aman. Ono cerita haulahu barang ono linuriyahu mana keliru kabeh domi hebat. Falam maru'ahu mongko sumangsane ningali sapa Sulaiman hu ing aras itu hati-hati sampean sesuk kok katut kula ndak mikir domir Pak mustaqirran hale tetep ono sakinan hale tetep indahu ono ing sandinge. Nah niki bener, malah niki kula bener kula kan. Mestine aras sing gedhe iku muncule indahu ora kok tahta. Wong tafsir kan.
Ya hatta naba tahta kursi Sulaiman wong aras kok muncul ngisore. Iku kursine gedene sepiro kok gitu. Lah ya nek ning Quran kan falamma ra'ahu mustaqirran inda aras ku muncul ning sandinge ya pantes lah nek sandinge utawa ngisore iku. Tapi kok dibantah Imam Suyuti kualat. Ya, tapi aja barno aku terus malah aras jelas iki ning ngisore takbire tak tabar kono takbir bareng. Ya pokoknya angger cerita wis kedawan nggih. Meniku mun dawuhe Kanjeng Nabi nggih, angger cerita mun kedawan niku pun Israiliyat. Iku pokoke la tusaddiquhum wala tukadzibu. Wis kedawan nggih, tapi nek sing jek standar nggih. Nggih standar. Mulane nek istilah Quran apa wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Wis nek dawuhe Nabi la tusaddiquhum ge aja geman benerno ahli kitab. Tapi ya wala tukadimu aja gorono engko nang jebule. Nang jebule napa? Bener. Jadi Kanjeng Nabi riyen ya ora mesti tegas. Wong saiki hukum itu harus tegas. Kalau iya iya, kalau tidak tidak. Lah ora perlu tegas kok kon napa? Fala mara'ahu mongko bangsane ningali sapa? Sulaiman hu ing arsa Bilqis. Berarti roh Borobudur nak cara cerita sing wingi. Kok dadi akhire ku dadi aneh-aneh. Fala maro aku monggo semangsane ningali sapa Nabi Sulaiman ing aras mustaqiran hale tetep ae sakinan tegese tetep indahu ana ing sekelilinge utawa sandinge Sulaiman. Pokoke ora ning isore. Kala dawuh. Sampeyan tak critani ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku korban cerita Sulaiman. Ya korban tenan. Wong Yahudi sing ning Madinah iku terpelajar. Terus cerita kerajaan Sulaiman ku berlebihan. Bojone wakeh, pasukane wakeh, berlebihan. Ketika dengan gaya berlebihan itu nganti wong Yahudi ku yakin nak Sulaiman iku raja. Wong Nabi kok ngeloni wong 1000. Wong Nabi kok kegiatane amen baris. Kewan-kewan diundangi terus dibaris. Iku Nabi ora kegiatane dakwah kok amen baris. Kewan bojo 1000. Iku terus jadi fitnah. Sehingga ketika Nabi Muhammad nyebut Sulaiman min bainil anbiya, iku wong Yahudi ngritik. Ungdur ila Muhammad yadhkuru Sulaiman ma'al anbiya wa ma huwa illa sahir. Delok le Muhammad kancamu balamu ngono kok ngaku nabi. Wong Sulaiman kok diarani. Nah, akhirnya Allah nurono ayat wattaba'u matatus syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinnas syayatina kafaru yu'allimuna an-nasas sihr. Mulane kula tak terangno wae. Mergo cerita berlebihan terus dadi bulet. Misalnya kalau santai-santai cerita Nabi Sulaiman berlebihan, manuke wakeh kewane akeh, ngomong-ngomongane ambek manuk iki ngene tukaran didamekno terus dari suwe-suwe santri sing ahli fikih. Kapan dadine nabi kok kegiatane men mbek kewan terus malah repot. Mulane kula sebagai wong alim ya keberatan ana balik cerita Sulaiman semut ngene batin. Kula sing wong alim usul fikih terus bingung. Oleh jadi nabi kapan caca kok ora mulang-mulang qiraati ta ikra. Wah men geger mek kewan. Wong kewan wis ra mukallaf, lha apa menjak omongan wae ora ono hisab, ora ono swarga. Kene sebagai wong alim kan bingung, dekne wong alim ya ora bingung, cerita tenang wae ndek gitu. Lah ya kewan dilibatno terus lha apa wong mboten napa? Mukallaf. Hakikate nggih mboten ngoten. Nggih Sulaiman iku sering dakwahi manusa termasuk dakwahi Bilqis. Iku ketok nabi nek mergo dakwahi. Lah iku bener. Soal kewan-kewan liyane iku mbaturi maca tasbih kaya zaman Nabi Dawud, wa tayra mahsyurah kulullahu awwa. Istilah yusabbih nabil asyi wal isya. Wis ngono to. Lah tapi nek cerita-cerita berlebihan ngono semua macam-macam. Kemudian nak cerita Nabi Nuh. Kewan loro dijupuki kabeh, tangan kanan untuk lanang, tangan kiri untuk wedok. Wong dikandani ra oleh hubungan intim sing melanggar asu ya. Iya Mas ya. Lah dipasutno nak kawin ungkur-ungkuran godhong jinis padus. Kula ora roh nang nganti tok kono-kono iku serah. Kula sing wong alim ora roh kok dene ra ngalim roh. Sing melanggar apa asu kok. Nggih. Sing gak apa kucing ya? Ono sing roh ya. Asu mek kucing tak kucing tok apa asu tok? Asu mek kucing. Mboten sing melanggar akhir hubungan asu ya? Apa kucing ya? Lah aku kucing dicoba terus akawin bengak-bengok. Oh no.
Lah nek ngono-ngono iku wis pokoke la tu sodiku. Ana juga. Lah takoki. Lah cerita sak bener piye Gus? Seru, koyo seru. Lah seru piye pokoke. Lah perkara wis ceritane wis do didi wis napa? Nah, wis pokoke ngoten niku. Lah pancen iki kuwata sangat. Ngene wae nganti saking banjire cerita Bani Israel teng Budi Madinah. Nanti Nabi Sulaiman udah dikorban deh, mereka karena terlalu kuat sehingga nyuwun sewu mau disangka sebagai penguasa. Ketika Nabi Muhammad nyebut iku Nabi malah dinyak wong Yahudi. Delok Muhammad wong Sulaiman kok dianggap Nabi. Akhirnya ayat wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Jadi hakikate Sulaiman ki Nabi nggih. Nabi kita yo yakin Nabi Sulaiman Nabi. Orientasine yo dakwai tiyang supaya masuk Islam. Mulane mengke tengguri wonten ayat wasaddaha maka nasta'budu min dunillah. Sulaiman adalah orang yang menghentikan Bilqis dari sifat kafir. Nggih wasaddaha maka nasta'budu min dunillah. Sulaiman itu siapa? Orang yang menghentikan Bilqis dari menyembah selain lah iku ketok nabi. Coba mencerita kewane sembok. Ya pancen nyata, Sulaiman menguasai kewan ya nyata, tapi ora usah mbok dramatisno sing ngono berlebihan. Sing perlu berlebihan gini wa wasaddaha maka nasta'budu napa min dunillah. Sulaiman berhasil napa ngislamno sinten? Bilqis. Falamma ra'ahu mongko semangsane ningali sapa Nabi Sulaiman ku ing aras mustaqiron ingkang napa manggon sakinan indah. Kala dawuh sapa Nabi Sulaiman hadza min fadli rabbi. Hadza utawi kiai yang tegese nekakno maring sun lan ada min fadli rabbi iku fadhile pangeran. Asif bin Barkhia ora usah tersinggung, nek dekne wali ora usah tersinggung. Ngongkon-ngongkon tenan jebule ramuni matur nuwun mukni bareng dik pinggire jare pangeran, jare Nabi Sulaiman, wah iki fadhile pangeran iso. Dadi Asif dibarro. Ora kok kowe kok hebat ora semeneng ae Sulaiman. Hadza min fadli. Nah, anak Asep wali tenan ya ora tersinggung. Cara wong saiki yo ngamuk. Piye ora nyebut aku sik. Hadza utawi nek ana aras limare ingsun bihi kelawan ikilah napa? Napa kala rujuk Asep. Kula yo ora roh. Sampe nek rujukna kala iku Asep napa Nabi Sulaiman? Apa beda-beda neh? Aduh ora roh. Falamma ra'ahu mustaqtiran inda kala Sulaiman mon nggih? Sulaiman apa Asep? Sulaiman, ada sana tu kan Sulaiman. Sebuah kola dawa umumnya dia gini ngerujuk nasi tu Sulaiman. Kola dawa sopo Sulaiman hada utai ki aljan libi min fadli robbi ku setengah. Utai nak anoli keding sediklan aras min fadli robbi ku setengah sanggeng anugerah pengiran ingsun. Allah nak maringi anugerah tujuannya liya beluani supaya nguji sopo wa taala ning ingsun. Liyak tabironi supaya nguji sopo wa taala ning ingsun. Ingsun diuji intinya aashkuru am akfur. Ashkuru ana ta nyukuri ingsun bitahqiqil hamzatana ashkuru wa idalisani ati alifan ashkuru wa tasbiha lan nasilna alif wa idkhali alifin final musalah sing ditashil wal ukhra lan ya wa tarki lan tinggal idkhal am akfuru ta ngafiri ingsun nikmata nikmat kabeh nikmat sing diparingno Allah ning aku pilihane loro ashkuru am. Jadi kafir ora mesti kafir keluar saka Islam. Kadang kafir maknane mukabile lawane kata syukur nggih. Kados niki ashkuru am akfur kados la in syakartum la zidanakum malaing. Dadi kata kafir ora mesti seru keluar keng Islam nang mboten. Wah wong-wong saiki ora tau ngaji. Ngger muni kafir maknane keluar saking napa? Islam. Mboten mesti Quran piyambak bahasano kata kafir ora mesti keluar saka Islam. Nggih kados ni askuru am akfur. Kados Nabi Musa ngendikan apa? La in syakartum la zidanakum wala in kafar. Jadi maknane kafir itu kadang perbandingane boten syukur, nggih boten napa? Syukur. Jadi kafir itu kali ada kafir ekstrim yaitu bandingane mukmin. Nggih kafir versus mukmin, nggih niku ekstrim. Mukmin lawane kafir. Tapi ana kata kufur bandingane kufrun nikmah ambek syukrun nikmah. Ngono niku kudu ro. Am akfuru to ngafire ingsun nikmata nikmat. Wa man desapane wong syakara nyukuri sapa man hakikate fa inna ma yashkuru li nafsi. Monggo ang mestine nyukuri sapa wong li nafsi krana awak dhewe ne wong. Aili ajliya tekse krana awak dhewe ne wong.
Li ana thawaba syukrihi krana sak temene ganjarane syukure wong ya lahu iku manfaat kedhe wong dhewe. Wa man disapani wong kafir ku ngafiri sapa man anikmata ing nikmat. Fa inna rabbi mengko sak temene pangeran ingsun ghaniyun. Iku zat sing semuge ora butuh an syukrihi sangi syukure wong. Wong sing ngafiri nikmate Allah ora butuh dene. Karimun tur Allah iku zat sing lomo. Termasuk contohnya bil ifdal, termasuk Allah tetap maringi nikmat alaman ing atase wong yakfuru kang ngafiri sapa man ha ing nikmat walam.